Ana parikan. Gurung-gurung kok wis parikan to, Mi? Jane ya uluk salam sik baru kok parikan. Lah apa kuwi urusanku ambek keluargaku lah pokon melo-melo. Ya urusan wis. Wis nang parikan sik, tanteni. Kelambine ijo cekelan HP. Terus Kok gak rumangsa aku sing kaya ngene. wis Salam. seneni jamian karo sapa. Endi? Lah iki Kok ngreken jamian? Jamian iku tepak yo bengok, gak tepak yo bengok. Jireten kabel sound system iki lho. nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing liyane jawab salam tapi nang kono kok gak jawab salam rasane teratapan aku, Mbak. Nggih. Nggih. Monggo dipun jawab sareng-sareng kanthi ikhlas salame Mami Okta nggih. Sing kompak wong ditanggapno ludruk larang-larang kok mlempem. Apa gunane aku nyuwuk udan terang iki lho. Lho pengen iso nyuwuk, Mi. Loh, aku ditelepon Patinia iki mau. Panitia. Panitia. Mami, nggonku udan, akhirnya tak titipi kathok tak kongkon buah. Iku kathoke sapa? Kathokku. Terus gak udan. Ternyata jek udan. Marang ngono. Tak uncali kotang. Diuncali kotang, marang ngono wis gak udan. Tambah deres. Terus Ya iki aku isis gak kotangan ya gak kathokan iki. sik iku lho nyawang sing gembandul iku lho kuwatir kok lek ceblok. Mas, mbok yongku ae. Woi. Wong kok ngerangke gedang bedes ta wong iki. Engko ae ta, Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi selamat sedaya senimane. Lho ngene iki lho ngrusak acara ngene iki, mbok yonggo. Ngaturaken sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun keluarga dalem Budi Wijaya saged sowan ten mriki ditekakaken nggih yuk. Nggih. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa niki tasih wonten apa mboten? Nggih, ugi bapak-bapak perangkat lintunipun, ugi bapak-bapak panitia. Matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat. Mas, Ngaturaken sembah nuwun sanget Mbok Bilih. Sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Musikan Jombang. atur kunjuk dumateng sedaya para rawuh, matur sembah nuwun ingkang sampun mirsani. Ugi kunjuk katur channel-channel YouTube Budi Wijaya. Nggih, kagem Mas Dion channel MKD. Saking Mojokerto matur sembah nuwun, ugi napa niku? Baskomania matur sembah nuwun rawuhipun yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya Lan TV. mbok pilih jenengan kepingin pirsa ceritane seniman seniwati saking Jawa Timur monggo dipun pirsani. Ten gene channel YouTube Gundul TV. Ten Budi Wijaya wonten film komedi pendek yuk.
Nggih wonten Nggih. yang terbaru ludrukan. Ludrukan. Yang terbaru lagi. Napa yuk? Niku lho sing sak winginane niku napa Mae? CEO yang menyamar. Oh nggih, niku yang terbaru niki nggih campur sari ndelewung anti galau. Nggih. Yuk. Nggih. Ugi matur sembah nuwun sowane dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh. Nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Sobo Punden, saking Sabu Samudranyu matur sembah nuwun. Ugi saking Jetis matur sembah nuwun. Saking keluarga dalam Sabu Tim Kopior Nggih, Sabu Tim Setro, Kopior Setro, Bapak kula Roni, Bapak matur kula sembah nuwun rawuhipun. Jarwo Sugeng Dalu, Nggih, Ugi Abah saking Jarwo, Abah Samroni matur sembah nuwun. Tim Napa, Pak? Sabu Tim Pedot Jalur Langit di kaki Suut Sugeng Dalu ingkang sampun pirsani ten YouTube. Niki Nggih. saking Sabu Wagian pundi niku? Andreas Jombang Delik nggih matur Jombang sembah Delik. sembah nuwun. Saking Alhamdulillah. Balung Panggang PT Anggrem matur sembah nuwun. Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun. Ugi Abah Kusnan matur sembah Sugeng nuwun. Dalu. Bapak Kuswanto matur sembah nuwun. Ugi Umi Balung Mojo. Sugeng Dalu Mi. Nggih, Umi Kenti saking Lakar Santri Sugeng Dalu. sawunggaling matur sembah nuwun. Yuk. Nggih. Iki ana calon penanggap Abayanto Nggih. saking Lakar Santri. Nggih. Sugeng Dalu Abah. Nggih. Pinaringana berkah. Pundi? Oh nggih Oh, Abah ngene mong. pun. Mingkira. Oke Mas Temu matur sembah nun. Nggih menika besayan Saking Montan Sari, Sekar matur sembah Sari. nuwun. Sesarengan duo PT Agrem. Sesarengan jenengan sami, monggo. Sender kedange kerang kudu sabar Mama Hera matur sembah nuwun. Mama Era ditunggu. Perang Jatim. Wayang koprak. abang biru sing merah moja aja diganggu sing rumah tangga ayo dulur padha merasani Yuk. Terang Budi Wijaya Nggih menika bedayan Sekar Sari badhe kula wiwiti sesarengan anak-anak wedok kula. Aku tak sebelah kiri ayo. Nggih. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Senggawati dan Ning Adis Arista. Lah iya. Sing edit poster iki sapa rek fotoku dadi mencos ngene. Sugeng Dalu Trans Jatim. Bayame kok riyu-riyu ayame aku ketemu sliramu. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo nek rempeyek akeh kacange senajan tuwe aku akeh sayange. Sabaripun Mbak Bella kali Mbak Adis, monggo dipun lajengaken. Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara.
Yuk. Tak jeloki dhewe kok. Andang-andang ndukur pilingan aku gak wani mandang engko bengi kelingan sentirela ngopotra tak pikir kok ora rumangsa mampir kos-kosan kadung sayang dianggep koncoan bener mangan bandeng dicampur roti gendaan ganteng bati manasati gendaan ganteng bati manasati ku bener ta Mbak nggih enak golek gendaan sing elek tuwek gak ono sing lirik dari sing koplak lho anake mami nggih anak lanang anu wis gawe setempet gawe rambute delok sih ya Allah iya di belakang Ning Rani Asmara akan saya tampilkan sing duwe gunung cupak Ning Sanana Semerbakseng dan Ning Marsa Aprilia iki kongkon parian sing duwe depot 3D lho Pak oh Ning Nini Manise Jawa Timur sing duwe kopi sak balong panggang Pak Guru sarake pamangane pari depot 3D nyamleng di hati Kembang mampiro sengon lemang genang akeh wedine penogak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine sabaripun Mbak Sanana Semerbakseng Manise Jawa Timur dan juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya Ning Nyantika Dimasari dan Ning Kiki Amelia Sip. Sugeng dalu sugeng rawuh abaroni iku lho wonge walang keke kok tak ombeni yen wis warak mulya ngulon sampe tuwek mas penata tresnani mula aja sampe lak dipek wong di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan sing duwe horeke Jombang dan juga seorang mua Ning Ika Rempong dan Ning Ani Kumalasari Dewi Mustiko Tuban. Nggih sugeng rawuh kagem grup
Watu Glorok hadir. Sugeng Jolo Galuh. Tundo saking Abah Bidong matur sembah nuwun. Sugeng Galuh. Ketuku gula. Nggih, alhamdulillah kena ketuku gula setengah kilo. Oh, serpapat. Orke Jawa Timur sampun. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Rizky. Tranjatin. Mas Dewa. Apa jarwo koncone Abaroni. Tim Kopiara Setro tetap ada di hati. Yo, kilo jos. Sembah nuwun. Ora-ora di arani mumpung boyo danani. Oh. Oh. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu. Matur sembah nuwun kagem Abah Samroni, Abah Jarwo. Ketingale masih boten wonten nggih matur sembah nuwun. Buku ayangku sing nang gure. Sabaripun pengereman saking keluarga dalam Lotur Budi Wijaya langsung kemawon Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. CEO yang segera hadir. Ning Endang Sukendut dalam sinetron. CEO yang menyamar jadi sinden.
Ning Sartini dalam sinetron CEO yang menyamar jadi rentenir. Sabaripun pemain sinetron CEO langsung kemawon senior-senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. sinten mi Kang pertama Ibu Yayu saking Lamongan, Ning Mary Sudayat, saking Mojosari, Ning Erma Arifin, saking Jombang, Sugeng Dalu. Jangan soto, jangan rawon, jangan asam kurang siji sop. Oh ya, la, jos tantang gentuk. Dengaren tantang genduk tok. Gimana kok kalau mau sesarangan seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi padatan saben pedayan Sekarsari. Blender mengguri monggo kemawon sesarangan campur sari nih. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang. Sumonggo Mas Jono. Budi Wijaya. Yo. Kadung riko ngerti dulu sewa Hang ono ring dasar ati iki Sing kira riko teko Mama Hera. Matoni hang koyo ketiki Nyecori ko pujar tali newas Hang seru sing setison bundali Semendori ko puyang sio-sio Memerko ngerti wasan liyo
Mbak Nuwun. Ambaroni. Bareng-bareng Budi Wijaya. Cek. Kadung riko ngerti tuluse wong ang ono ring dasar atiku sing kira riko ang koyo Ayo, Mbak. Oh, yo sori ko pujar dewa ang sarusi Terima kasih. sampun kapirang tembangipun kepaling katur jenengan sami. Pak Eno aja mepet abaku lho. Yuk, moga dulu request dari Haji Suhud nih, Abah Suhud. Jalur langit pedot jalur langit. Sugeng dalu. Kagem tim pedhot jalur langit kang sampun rawuh. Mungkin dirimu yang dapat TF deh, Mami. Jelas Bagi dong. derek. Terima kasih sayang. Mas Bayu, Mas Bayu. Ha. Terima kasih dong. Ayo Mas. punya hatiku Jaga. padamu kasih Rindunya Iya ya. hatiku sudah tak tahan. aku dapat Oh ya ya ya. melamarmu Oh astaga. dan dijadikan permaisuri
kasihku, oh sayangku. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Kasihku, Terima kasih Mas Bayu. cintaku, hasrat membara. Aku bangga kepadamu. Jadilah jadi hatiku, kasihku, oh sayangku. Terima kasih Mas. Ada Mas Eko iki. Sadewa, sadewa. Iya iya iya. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita bina bersama. Itulah hatiku padamu kasih. Aku datang Oh ya ya ya. melamarmu, Oh astaga. akan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku. Terima kasih. Budi Wijaya lo iki Mbak Ika. Asoy. Ladra ladra. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Hatiku lulu dek. Oh seluruh tubuhku bagai
remek-remek. Sungguh diriku tiada mengerti mengapa ku jatuh cinta kepada dirimu, hanya kepadamu. Bukan tak mampu mencari yang lain, tapi melihat dirimu ku sudah bahagia, hatiku bahagia. Semoga kau mengerti. Maafkanlah bila cintaku suatu dosa. Ya ngono kuwi susah lek mencintai bojone wong. Berat banget ta ya. Kate telepon wedi bojone, gak telepon kangen. Iya toh? Spesial kanggo Trans Jatim. Kasih tak sabar. Sungguh diriku tiada mengerti mengapa ku jatuh cinta kepada dirimu, hanya kepadamu. Sing duwetan Jatim lho. Bukan tak mampu mencari yang lain, tapi melihat dirimu ku sudah bahagia, hatiku bahagia. Semoga kau mengerti. Maafkanlah bila cintaku suatu dosa. Sendiri lagi, izinkanlah aku menyayangimu. Walaupun tak lagi memiliki dirimu, maafkanlah bila cintaku suatu dosa. Dekat dosa ya wong incip kok ya. Terakhir entekno dulur. Entekno. Terakhir 5 lagu. Nggih, buat terakhir kanggo Riko. Spesial kanggo Riko. Sing ono hang bisa ngalangi
Masya samudra sun aruni sing ana hang bisa batesi welas iki masya ilang nyawa sun kelan malah bae sun lakoni kanggo riko lakar santri siji-sijine wong riko nongati reson selawase separo raga iki ya ramong kanggo iko sing ana hang bisa ngalangi niat iki masya samudra sun aruni sing ana hang bisa batesi welas iki masya ilang nyawa sun kelan sun lakoni kanggo riko Kanggo Riko iki ora kanggo siji-sijine wong riko nongati reson selawase separo nyawa iki ora mung kanggo riko sing enak. Sing tembet lho ya. siji-sijine wong riko nongati reson selawase separo nyawa iki ora mung kanggo riko Ayo An. kanggo riko Sembah nuwun Mas Sampean.
punika padatan saben bedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken keluarga saking Kota Lemludruk Budi Wijaya. Yuk. Nggih. Onten informasi woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Jak Gendut. Ono yel-yel segera hadir untuk Anda. Cici, loro, telu. Sering suka kutu eling lan waspada pejo-pejane wong lali jin bejo sing eling. Omong rosep ya wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Lan kula ing Ingu Wijaya. Sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.